pakaian itu ono ae. Pekerjaan itu pokoknya niat digolek liwat koran ini ki make. Ya cuma karek cocok kagak ambek atiku iki. Oh ya, ono ae iki. Karep kok golek sing alamat sing cidek ambek omah. Pancet ta itu gembus itu iki. Kagak pancet mosok aku malih. Apa sih kontino mele? Mola malik koran. Koran iki lho sampean wola wali. Sampai koyo ngono rupane koran niku. Lecek ngono. Wis sing maca ambek sing diwaca padha lirik. Padha leceke. Wis aku kadang ambek koran. Koran niku lungset. Mos aku gak kudu lungset. Ya kita goleki ya penggawean sing cocok ambek bakatku pisan. Lawangan iku lho akeh nok kono. Mosok gak iso nyocokno nok kono iku. Mosok gak ono sing cocok. Heh, anjen sampean ae males. Wis ta. Ya iki lho akibat rabi nom iki. Ati karep bengkul gemeter. Nek ora wis ta. Wong wedok bojo sik enom, karepe ku akeh kebutuhane ku ono asing dijaluk. Lah iya. Tapi aku swayahe pensiun. Sumpek kae. Enake pensiun. Salahe, lha kok biyen ngrabi aku. Aku ngene iki yo getrun ngene iki. Ya makane wong getun iki gak ana getun ngarep. Mesti getun iki getun buri. Ojo nyalano sebelah pihak, satu pihak ya. Wong keplok iku nek gak tangan loro gak iso dadi. Alah, wis percuma. Lho, nyatane awakmu yo ceramah. Gak penting ngene iku, gak penting. Lho, sero. Sing penting iku yang golek gawean, boleh oleh gawean gawa dhuwit. Dikekno wong wedok, gawe blonjo. Gak iya. Iku arane maksud temenan. Lho, cek enake wedok iku ya kudu diragati. Wong wedok iku ragate akeh. Jene apa, Derek? Nggih sampean pun kagun kaya kuwi. Rabi nem enak, lenomi, tapi cerewet iki sing gak kuat iki. Sik talang ini lho gigi arti ya wong ayu. Sampean niku ngelokno wong wedok cerewet-cerewet. Kurang apa aku iki? Sampean niku wis nganggur pirang dino pirang minggu pirang wulan pirang tahun lho terus sampai 5 tahun ae lho kita lah penggawean iku ya akeh cuma ayan milih-milih eh opo ya tuh kan iku jenenge gak iki lho kan iku dari wong ku bingung ngrungokno iku iki bojo anyar ta sapa kok dalbul-dalbul iku nang iku yo aduh aku nek ndelok sampean iku yo gemes yo yo mantel yo aku tunggu yo yo jenengku ngono Marto Cendol greget tenan kopre wong kok eh ringokno ta di mana biyen niku lho aku gelang ngiwonengen kalung dobel-dobel ana endhek ana dawa lengkap tanggung percaya iya gelang model opo ae duwe cincin ana motone sing gak ana motone ana sampe sekel-sekel tak gelangi opo driji sekel tak gaweni ali-ali yo barang saking ngapali ono saiki bareng kena sampean nganggur ngetekur pirang-pirang tahun 14 angin nih aku sangat tukang gendam kayak operer iku kanggo kebutuhane wong loro lho kanggo ya apa sih kekurangane wong loro kan saling nutupi kan ngono sing dising ono dising kok nek isa aku kerja maneh bali ya aku tak bali ngono ngono lho wis ta lah iki lho aku golek penggawean sing cidek ya menoyamin ya ngono tok ae ngen sik kula tutuk kakendren ono gegeran ya ayo gegeran mandayo lho mandayo mandayo mangkane ta tapi an yo apa mangkane ngen sik engko ya ngono cek ndableke kasih suwe ta kasih burung mari nggih kula enteni nggih nggih kober e ya gegeran dinteni makanya takut aku arang ulune kucing nek gegeran mbak aku iku iki wae wong istirahat wae wong turu lho cek enake sido
Gak mau ngomplok, gak mangan awak dewi. Harus menerima apa adanya. Aduh, ya mak, ente. Penonton, gereng. Gereng. Sekedap balik. Om, gak, kulon teni, gak. Ente, kulon titik nih, lho, kulon tutup. Gak, samen tutup, no. Sama ini tak, sama ini gue udah di wong lanang iku. Eh, mbok diwoco, wong wedo, iki kaya apa bendino nih. Kono lo tulisan ya, kan. Diwoco, waduh, ada nih. Bian, rek, bojoku iki kaya ngene. Kulon titik. Eh, gak. Kulon teni, gak. Iki kober ya, bong. Masalah. Wes ngomong ngamari nyang wes lono dalil. Lah iya, sampeyan kok gak ditelok aku iki biyen ya apa sandanganku. Masalah pegawean ya. Ya wis iki sampe entek drok entek awakku sampe kuru koyo ngene iki lho. Kan wis aku ndelok sampe. Allah. Sampe iki gak ketok nyampe kuru. Ngono kuru lemune ya apa? Kula nuwun. Wes iki bukan. Nggih mpun mantun. Mpun mantun nggih. Tak jane iki derek. Oh nggih, sampeyan mbo ta? Nuwun. Sampeyan tambahi. Padha dimangan. Oh, posisinya kita buka ya. Kano lewang kono. Ku, aku ya jus. Lo, iyo, aku bangun suruh suarane koyo awak macam ni tiba ya awak temen boy. Iyo. Apa boy? Alah kok manten nanya reret tutupan lawang terus romantis selalah mentang-mentang bojone nom, mentang-mentang bojone ayu. Kau ni kenapa senjata? Yo. Ngomong tambah panas itu. Panas. Jadi apa nih jawab panas? Sama lo kode boy. Oh, enggak. Nyalah. Neng. Oke. Yes. Paling tunggal lagi. Tunggal apa konco iki. Enggak. Waduh, bojo sama nayu pak. Jajus ya. Lo ya apa? Wisayu. Sejo ya, karena sing disek kok ya. Bagol ya bekoro. Sampeyan pinter ya, mele ya. Boh. Kon ku medaya ta golek perkara. Ya medaya ya Jus, jenenge kanca suwe gak ketemu. Tapi ngomong liyane. Ya sepurane nek. Iya. Sing rabi sing pertama iku aku teko. Iya. Iya, sing iki aku gak iso teko, pas aku repot yo an. Iya. Sing ndi ambekan? Kon nek gak gawe mulia. Ayo. Kaliku sikil karo boleh ruah ya. Iya, ana wis katut. Iya, ana perlu aku. Iya. Ya gak perlu gak mrene. Iya, Cak Jus. Aduh, aku koyoke butuh tenaga sampean. Iya ta? Kan, loen, ya kan? Mangkane mangono. Temenan, beneran. Aduh, syukur alhamdulillah. Aduh, cocok mangono kutri mlebu nang omah. Apane kutri? Iya, apa hubungane? Dayo, penting. Oh, ya aku berarti. Iya. Ketepakan di boi. Iya kok anu ya apa ya kayak sampean iki sok nulung aku lah. Iya ya tak bantu. Iya. Daripada aku nek omah diwus-wus. Lah apa diwus-wus? Siku. Lho, ya apa katene gak diwus-wus, Dik? Wong gak gelem nyambut gawe lho, Dik, nganggur. Bendino molak-malik koran. Kok gak apa-apa ngono diolak-alik. Mangan mesti sampean atik gak gelem gak enak mangan kopi. Apa niku? Sampean pikir, Dik. Sampean gak jan aku to, Dik. Nggih, cuk nggih. Kok apa nek pleki? Ngomong wis kakadhane ngomong. Dadusano. Kok apa crito sing gak iku? Pokoke aku dhewe nyambut gawe. Kabeh kon udal. Angger kanca teko kon critani. Kanca teko kon ngomongi. Ngomongi sampe wedi. Lagi sabar neng, nopo sih, nopo tak jujur. Ya apa? Nganggur. Mangan bendino, gak gelem gak enak, sampean nganggur. Terus anakku ki apa deh boy? Aku tulungan nanti. Mana? Apa sih? Ngomong ya, ngomong kaduan apa kon mepet-mepet itu? Ya gak enak lek gak mepet ngene wong jenenge wong nangis ya mesti ngene. Wanita itu adalah kaum yang lemah. Oh, iki lho rumakno. Iku saat ini dalam kondisi yang lemah, njaluk perlindungan. Lho, rumakno iku. Laki-laki kan ya wajar. Iya, tapi ya kebacut rek ono aku sak moto-moto iku arane. Lho, aku mbak kanca sampean, mosok sampean duwe curiga elek mbek aku. Mosok tega sih? Lah nek aku tega lapo? Nek aku sukses
eling sampean. Ya, tapi kan ono aku ojo ngono lah. Ya sakno. Harga diri. Rek. Harga diri iku nek aku main macem-macem mbek bojo sampean. Ya ngono. Wong iku kapan berasal ya mangkane. Ya bener. Ngono iku nyenes penggaweane, Dek. Ya ngono iku. Wis tak nyukupi. Wis gak mlanjani. Bojo iki sing tuwa mesti nguru. Bojo iki sing tuwa nyemburu. Iku iso kom. Yo, aksi tu aku, yang cemburu. Kau di sini nom tak ngarang cemburu. Yo, boleh. Masih ngono kau kehilangan tu, gak ngarang khawatir. Aku sih khawatir kehilangan si nom. Aku lo gak ngerti ya, dek. Gak, apa? Aku usah Surabaya lo sih cembur ke apa situ eh. Yo, boleh kasih mati tu temen. Yo, boleh. Coba sih ngomong, oh nu tak jujur. Sini gigi. Ya warga amburadul sini gigi. Lu kok ngomong amburadul? Ya orang sembarang dicerita no koncon, ngomong medayo, koncon medayo. Kalau anak gak wedok di kandani. Ya wajar, ungkapan baik isok bantu lah. Kebetulan aku Rene gigi, so pengerti isok bantu menyelesaikan masalah sampean. Sampai ngomong ini, oh tak cukup gak jadi uang bareng. Temenan, ya gigi. Jadi yo kok dek, Lusna. Wis tak omong nang ngono lho. Kaya ya apa iya ning ngene ning sabar ning. Dadi saiki aduh dek aku nek sampean plek-plek ngene rasane matiku koyo adem dek. Sabar sabar yo ngene. Ayo terus. Waduh rek ya apa rek bojoku kon iku ndelok aku. Boy iki duwe calon. Aku pendinan delok sampean lho mlenger. Kompetisi kok kan delok ae mlenger aku. Ya apa rek? Ya kok sampeyan nek ketok aku susah nangis. Saya Ibul Jamil. Enggak mlenger. Bojone mlenger. Aku rasane adem nek ketok Dik Boy ngene iki temen lho Dik. Aku mbok sampean pendino sampean mrene po Dik. Mrene lak gak nyambut gawe. Waduh opre. Ya moto-moto. Wis ngene lho, wis anu ning pokoke gak usah rame-rame. Cak Jus iki tak jak nyambut gawe. Ngono lho. Tak jak nyambut gawe dadi sampean yo istilahe kebutuhan sehari-hari ini sok tercukupi ngono lho. Si kira-kira sampean nyambut gawe nang aku melok njaluk bayaran piro sih? Hah? UMR ta? Ya sak pantes lah Dik Boy. Iya, UMR. Ya, hah? Eh? Enggak ihi. Engko ae kok jopo. Bayaran iki sing umum ngono lho, Boy. Lah iya. Ya ngendit. Oh, gaso ngendit. Apa? Apa? Oh, ngono. Dorong-dorong wis atene ngrencanakno ate ngentit-ngentit. Ate mbok kene sapa katene? Heh? Ngono biyen janjine nang aku jujur setia jarene oleh piro-piro dibrokno oleh piro-piro dibrokno saiki apane gombalamu iku dibrokno betune tekan kono gak sanggup belegen gak sanggup balas kuping dorang kuping wis ngene wis gak usah wis kaji saiki sampean siap nom iya Dik Boy melo nang kerja aku ngono lho terima kasih atas iki termasuk dewa penolong yo aja ngono lah aku dhisik eling-eling tahu sampean tolong wis gak usah ngomong lah iya gak usah yo ngono gak usah ngomong sing kula sing iku lho wis salam ejan aku gak sampe ngomong ngono iku Dik Boy saya ngene iya sing pedhaku mogok iku sampean terus aku sampean gonceng iku lho. Hah? Bu anter. Iku ta, Mbak. Karepku tak cantolno. Iya, cantolane. Ya wis saling ngene, aku tahu ono di kanca ya. Dijak nyambut gawe koncone. Kanca api. Heeh. Kaya sampean Mbak kok dulur. Iya, iya. Tibake bojone. Iya. Dijak foto bareng. Aku kuwatir ngono ae. Kono jek foto bareng mbek bojoku ya. Kaya nun 1000 lah. Iki crito liya aku. Lah mosok foto bareng lah gak apa-apa sih. Gak apa-apa. Lah ya ning foto ning. Ya ngrangkul ya. Betina foto. Ayo. Nah, kapan meneh kapene? Ngono jowo aku crito wong liya, gak crito Boy. Saya pun duwe kanca ngono. Ya gak apa-apa, tolong-tolong bojone diserik. Ngono. Heeh. Wah. Ya aku sik mambu-mambu. Mambu apa? Nek aku yo nek iki lah. Lah, nyancane koyoke pantese sak
ambek aku iki. Terus sing sing bersangkutan iku. Iya, jeketek apa? Kontene syut. Hancur. Makanya aku juga coba ngono di boi. Ya kekancan kan kekancan. Iya. Nani bojo ya bojo kan harus ada garis pemisah. Iya, ngerti. Aku ngerti mosok kon gelem mosok ngergol. Ngerti aku ro etika, ngerti aturan. Bener. Aku lak wong beriman ta. Iya, mbok nek sampean. Boleh bandule nang aku gak ngono. Ngene, cak jujur sanganya nek iki aku ya buka usaha anyar ngono lho. Sih ya. Iki usahaku loro. Sukses. Usahaku loro. Situ iki aku buka mebel karo Pak Suwandi. Oh, iya. Nang daerah Lebak kono. Oh. Iku buka aku mebel. Lebak-lebak etan iki daerah. Iya. Nek sampean gelem ya melok nang mebel iku. Iya. Nek gak ngono ana situke sing aku saiki seket buka usaha anyar. Iku aku usaha dhewe. Wis melok gak enak melok mung liya. Ya melok dhewe ae. Lha iku aku ya anu joinan kerjasama. Oh anu. Iya, tapi memang tempate sepenuhnya ya nang gone Pak Suwandi kono. Aku gak melo-melo ngono lho. Aku mek kerja sama kok totalan buri ngono lho. Iya. Aku pokoke pasrah po jari peno ae di boy. Dadi pokoke mati uripku po jari awakmu lah. Lah lapo gendeng tau nang. Iki pasrah bongkoan maksudku. Ya wis. Ngene nek gelem sampe Pak Suwandi kira-kira kawuru nang aku. Karo tapi takon dek dek ini ketemu badminton. Oh iya ta. Iya. Ya. Nah, wis ning jaman siap-siap no ning pakaiane ning. Makan di mana tak dol. Sekolahnya Boy. Dikare tak gawe tok iki. Wis sarung enek sarung ngono aku. Iya wis ya. Engko sarung ae ya. Ya sine gak ngono wis gawe iki ae. Wis engko tak tukono lah kelambi nang kono ya. Ngrepoti sampean. Gak apa-apa. Duh, suwon lho Dek. Kono lho wis juk ana nang mburi. Aku tau mau ngomongan se ambek Boy. Lha apa Boy kon sembah. Padha ni pati. Lha apa wong ngekei penggawean ngei rezeki. Matur suwon lho Boy. Matur suwon lah temen nang ngene iki. Aku rasane ndelok sampean ku kaya apa ngono Boy. Aku kepaten ana. Kaya kesusahan ae ngono. Wis gak apa-apa ne. Wong jenenge wong seduluran yo ngene tolong tinulung lak ngono ya. Dar-dar iku jebone to. Kandang sumyang. Wis ngerti. Ati ning jero ne. Tambah nemen ding. Yes ning aku pamit ning. Oh iya sampean tak gawakno iki bedak pipa kosmetik. Alhamdulillah. Pedak kuntek rek ketepaan aduh kalau dulu entah dulu niki lo ngene iki aku tiga warna pedak aduh iki pipa kosmetik iki cocok kanggo iklim tropis di Indonesia iki skincare hand body ne iki pipa kosmetik pensil alise barang lengkap iki ne yo sampe nek dandan nggae pipa kosmetik tambah payu ning kene yo tambah ngempet aku tambah ya ya wis pun no boys ya ya ning tak jake nyambut gawe ning iki apa iki tak jus iki kok mulai bendino apa nginep nang gonku lho bendino ae de boy ala wis kono nek ana lho ojo bendina mule wis ta mule sak wulan pisan opo rong wulan pisan gak ngerti nyambut gawe aku sih kok kon melok ngatur mule gak mule lho yo ya nyambut bendina dhewe ya sampean mule sak wulan pisan ya duwike ae kirimno ben minggu kirimno sampean mulene sak wulan pisan ae sedina ae nang omah terus balik meneh iku nabung duwike mbek aku apik kok dadi wedok ya apik kok dadi puji ya kena dipek turun deh kok sampean pamit sampe anu ning iki bojo sampean dik bojo lali geget nek bangkel aku iki nyambut gawe kadang-kadang ya di boi ya ngono sih pamit aku waktu wis lak iki kok atiku iku ngono oma ya awakku mung penggawean saya bojo ayu ngene ah wis gak wis nek percaya aku ngene ala wis gak usah sampe sak iki durung lakoni alah mau maideku gampang iya mesti nek lakoni duwe bener ta ajis ya uangku kaya aku ngene lho aku wis gak adek tembu wae sampean lho aku tunggu sapa iki gelem aku wis kenceng kabeh gak kuat ya ngomong ngono oh ambek wong suwek ringisan
Nggih, nang pamit ta. Dik aku budalik ya. Ya wis, budal-budal kono lho. Wis sangune, sangune. Sangu apa meneh? Oh, sayang-sayang. Wis kandik wah, kok arek enom ae. Wis tuwek ae adek anu. Wis meneh nek mule nggo dhuwit baru tak sayang. Ancet ta, udah kelen lawas. Ayo di boy, budal-budal. Tak bantaran titik uno lomba. Ya berek putu gitu. Waktu ek kawan melaku lebih cepat. Jadi uno penggeremat juga. Geremat jadi baik. Awas awas saya tak tonton ayo. Nonton canggih lendeng ayo. Sampai mbak kecelungup celungup. Oh kan aku gak ngerti mbak. Ini anak sepatu roda boh. Enak kok. Enak geletok ya. Mbak sampe tak tumpahin sepatu roda aku isok tak. Lu gandengin. Ya. Tambah jelungup sampe nengkuk. Ya rimen rek. Iku gak anak reme mbak ya apa yang ngerem. Lepet butuh ini rek. Rek. Mungkin mau jauh matu mana sampai dasku ngeluh. Jadi kita jangan buat konang di jerek bungi kita. Samaan ku melo ayam ba, samaan apa tak cak rekreasi? Ya, aku tahu dijak rekreasi ambek makku ya. Iya mbak. Nang jelek dah. Oh ya apa terusan ba? Ya apa apa. Tapi kau gak tahu matumat nang eneng. Mbak, biarkan sampean si enom, mbak. Lai saiki ya, wis rotok ya apa, lai dicap melaku titik. Aduh, rek, rek. Aduh, dapet-dapet lai melaku. Ya, wis, ya, wis, ya, wis. Numpak, no, apa jenis kocek-kocek ngono lho, rek. Sampean isok numpak eta. Lise, le. Ya, gandol nung, kok aku tak medakol. Ya, tolong pilih nombong sing awak kata cukur jempal. Saya rupa di ganteng ada cenggot ya. Aduh mbak, mbak sampe kapan mbak ikhwais milih-milih. Lu menjijak deh, ini keseger-segeran. Gak usah, wis. Gila-gila, wis nyampe, gila. Ha, wis mbak, wis. Ini ada tulisannya, iku di papan, iku apa tulisannya? Pantai iki mbak, pantai. Oke, nek laut. Oh, laut nang jero mbak ditutupi. Lah iki ditutupi la ombo. Iki gilese. Iki meja apa iki meja apa? Iki pokoknya pantai mbak, kok sampean kene seneng-seneng, akeh koncoe ya mbak ya. Pokoknya kenjeran naik bolong. Oh coba neng kenjeran naik sampah, wis neng kena air si enak. Aduh deh, lewat jadi lemak ilat. Apa mbak? Ada, baru ada lecuk. Ada ilat teku-teku. Adelis kekerem baja mbak jengke. Saya mbak, saman tani kene di se, saman lunggu di se. Lunggu dah. Saman lunggu kene. Mbak, ada apa mbak? Iya mas, ini saya mau menitipkan mbak saya di sini, bisa kan? Di sini. Lepas mbak mau dititip menu gini. Loh mbak, yang gak ada sepeda dah ya. Iki nengke-nengke pantainya luas mbak. Kulik sama kak Cita itu penuh hilang kok mbak. Aku gak kepingin yang pantai. Aku pingin. Nah sama pingin nang di. Yang maku dewe. Terus engkau boleh nang mai dewe. Saiki nang pantai di se. Oh mau dititipkan ke sini. Iya benar kan di sini. Iya. Iki yang mbak. Iki yang mbak tak sana. Bukan mbak. Ini rumah saya.
Monggo-monggo. Nggih. Kok besar ya? Nggih, itu monggo-monggo. Monggo, Mbak. Nggih, Mbak. Rumahnya adem. Nggih, adem. Niki Mbak siapa namanya, Le? Mbak. Mbak. Namanya Mbak Jaripet gitu, Le. Pinter. Aduh, seratus. Ini aku Mbak. Aku kaya rejeki di hutan. Jenenge ngoncoi sampean. Aku balik dari ngene. Mbah, di sini nanti Mbah itu banyak temannya, bisa bermain, ada ayunan. Ada boleh pimpong. Ada nyebat dorong. Pinter bisa mewarnai. Banyak lega. Minyak gumolis. Apa Mbah? Minyak gumol yang ini lho. Sampai kurang dicoba, dicoba disik. Senyang aku, Mbah senyang. Mbah ini senangannya apa? Mbah ini senangannya ya. Apa? Karaoke. Loh, ada. Disediakan. Ada Mbah karaoke-nya. Ya, aku apa? Loh, tinggal pilih. Ada operatornya. Tinggal pesen. Bayar berapa? Gak usah bayar, Mbah. Lagu Mandarin ada. Ada. Apa? Campur jari. Ada. Campur keduk. Wis monggo campur wis banci ono bareng. Monggo. Wis ku kelure. Ayo monggo. Mari karaoke. Bilangan, bilangan. Mau renang, renang. Renang Mbak, renang Mbak. Ada. Mbak enggak mau renang. Apa? Soalnya enggak boleh pakai bikini. Dan dilihatan auratnya. Lihatan auratnya enggak boleh. Oh, ya kalau enggak mau renang, ya kum-kum aja. Nggih, monggo nanti bisa pilih apa aja ya. Nggih. Ayo masuk-masuk pinter sini. Saya enggak nepucu nih. Ya digiring kayak ini. Ya, duduk-duduk-duduk sini. Nah, di sana nanti kamarnya di sana, mau makan minta apa aja boleh, nggih? Iya. Iya, ya. Ya, Mbak. Iki dulur desa Belis. Ya, sik dulur dhewe, Mbak. Oh ya, gak apa-apa lek ngono lek. Iya, Mbak. Yes, Mbak ya, tak tinggal sik ya, Mbak ya. Iki lek om dulur dhewe ya. Iya. Oh, nggih. Mbak. Iki dulur teko ya, Mbak. Nggih. Nah. Pak Jus. Nggih. Monggo mriki. Pak Jus, enten nopo? Lah niki enten nopo sing di perlu diperhatekno, perlu diramu, tugasi sampean lak ngeramut niki apa pantai jumbo, panti jumbo to? Panti jumbo. Nun, dadi lah mebeli pundi? Napa? Mebeli niku. No, tenderae Pak Wanti lampune mati dadi mboten saged. Dadi sementara Pak Jus melok kula mawon kerja mriki. Lah mebeli mreteli. Monggo niki. Pokoke njaluk mangan, njaluk napa mau kebutuhane niki Mbah niki sampean ramuti nggih? Lho sing sing ramut sampean. Sing ladeni sampean. Kok boleh ngene? Sampeyan jaran njaluk gawean pekerjaan. Nggih. Lah iya. Dadi niki termasuk pegawean. Nggih. Nggih kula. Niki jolone cewek nggih. Nggih niki ponakan namine anamune Nak Pak Jus, Nak Jus. Nggih. Pun sampean kongkon napa ae sampean nurut niki punan. Enak. Nggih. Ini nak sampean tenan ceting nak. Karena ceting. Pak Jus, ayo monggo diteraken. Wong aduh, nggih sampean sik dulur saking abote dulur keturunan jeding. Aduh ya Allah, sik sorone. Nek njonjon wedi kepreset. Kak ngene nek preset. Kak men rangkul napa oje nek. Berat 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 berat. Lah iki nek kepreset kadek ngeblak. Aduh, engko nanti ditanting dah. Nun. Aja ditanting ini tak kemeng. Mboten nanting niki. Wong kula nggo bapak kula dhewe menapa tok nanti sampean. Maksud kula sampean iki kula cekli gegere sik mboten kepreset. Keri. Nun. Keri. Oh, bae nyetrum.
sampai ini istilah ya keribu ini kulit mulai dijegeli kegeri-geri loh kalau nyekeng itu betul ini dikitik kok ini dikitik ini keri benar-benar nanti nyekeli meriku dah ini kinahan maksudnya nanti nyekeli meriku loh sampai makunya iya wajan seneng wajan seneng setuwek kerewet lu kandana ponaan kula lu kok ini apa keliru kayak bener kayak apa nggak pegawai lo gak pokro ini pegawai model apa ini kayak kayak pati jumpo selalu aneh geng ini monggo-monggo cik lo mewes non ya apa waduh ngepel lagi masa ngambu nih aduh mesinnya cik soron ya nyambut gayanya ini kok dikak no emben pun adik ngari sulut lah aku takkan dan apa anak aku ini sampai ini kus dulu ya satu bangsa bangsa Indonesia kayak sumpah pemuda oh iya obor kayak pegawain kok ini obor aduh tolong kok dilimati ini mungkin berajet nih enggak monggo tenjeting monggo pengen sekten karen-karen soro monggo-monggo tenjeting mohon tutuk agen pun ari sampe tutup jejik niku waduh wedi kan wedi wedi niku wong enten sing jaga kok wedi kali sinten sampe metu mawon cuma niku nggih aturane niku tutup wedeng mengkelek kula lek tiba ya apa sampe kaya Usman nek jejik ya ditutup trauma ditutup gak jam buka ini kayak yang buka ya nopo ini kalau sodok ini kemudian ini gredel ini iya menjeduk no banyu nopo no? Jeru lo dia menjeduk no banyu maka apa sih bet mati cip kena giliran bet mati gitu lah aduh ya ibu nana apa kelapa menetakin saat nimbo ya Ben lekoh. Iki pun kulawan sing ngangkat mriku ten jeding. Ha niki ciduke pun monggo. Ciduke ngangkat nggih. Ambune. Halah. Emen ben nate ngerjulan apa ya men besok-besok nggih tuwek. Nggih, sedina. Ada yang mbek dulur e ngerjulan. Di. Pun monggo. Nggih. Ah, ngoten to. Iya, semen telah kenteng kamar. Nggih, pun mantun ta? Nggih. Pun. Nggih. Lho, wong sampean banyu kok badhe ya napa kok teles kabeh. Iku niki wau ucahan banyu. Oh, kecipratan. Iki sampean gendeni cheweke rek. Nun? Cheweke sampean gendeni. Lah sampean betul sampean apa mboten? Mboten. Lah sampean isi ten. Jarunge sampean nek mendhe bae. Wong kulo dereng gawe sampean. Cici, aduh, apa itu? Saya mencari akan ponakan kula taplak, yang penting cocok. Kita nanti beriko persiapan, persediaan. Kula saya mencari pun di kamar ikanlah oke. Kemelipan siapa itu? Kula jangan ini kula aku, ini kula nuna apa? Hojang. Lagu apa itu? Lagu mentari. Belok potongan. Potongan iki kudu lagu mentari. Monggo terakhir teng kamar mriko, mriko lengkap nggih. Monggo mriki-mriki. Ah, alon-alon mawon. Susu. Miki pun di Miki. Nun? Miki. Nggih, kan iki niki. Tes. Mari dibenakno Mikil. Tes. Kamu jenmu ni lo? Nah, kamu jenmu. Lain ku sing enten mendile ni ku. Sama penak ini ni. Sama penakkan. Ji, abon. Tes. Tus. Ku mantan penyiar. Tiga lima kotor. Tis. Mendile aku. Nangge pun kita ni mawon kan. Wah, ini lagi jenaka. Tuwek gak nyongkor.好想和你在一起，和你一起数天上的星。哎，哪里不对？耶，雄鸡春天。
pegel. Udah ono sak menit pun pegel sampean iki. Capek, capek. Dilungne kok sampean pijet sampel. Hai wek dulur e cewek kok. Lu diteken dulur. Apa boy iki nek? Pak Jus. Nggih, nggih. Ya napa? Nun. Eco nggih kerjaane. Ruwet. Lho ruwet yo napa? Lho nggih jenenge wong niki kan kula sik direntel nyambut gawe soal ngeten iki. Ya napa seneng nggih, Mbah? Rasen dulur. Kerasan nggih. Nggih. Ini arek niki lak dulur nggih. Nggih dulur. Niki kawitane yo napa asal usile. Kok ngaku dulu? Lho niki cek dianggap dulu cek kerasan. Oh, bujuki ta. Wah nyambut gawe nek bujuki. Nggih, jadi seneng kerasan nggih. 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 Iku kula jenenge madosi dulur kula sing arane Termiti. Oh, Termiti. Nggih, cicak mriki. Nggih, nggih ta sik anu kamar titik. Kamar nomor 16. Nggih, nggih. Badhe istirahat nggih. Nggih ngantuk. Nggih, nggih. Monggo kula teraken nggih. Mboten diteraken hari niki mawon. Lho, njaluk diterno sampeyan. Diterno arek iki ae terus. Nggih. Nek gak apa-apa monggo-monggo. Iya. Kula gendong ta? Nggih, sampeyan ban napa. Tipo bareng. Ini jadi gitu. Aku bawa aku ini sempoyongan. Monggo, gua ganti mau, gua tuntun. Ini gua ambek dulu hitungan kembos. Lho, gitu dulu. Pun tak monggo ngomong-ngomong kali melaku, mungkin. Monggo, monggo mereka kamar mereka. Mungkin kata kancane itu mereka. Pak Jus. Nggih. Pun diterakan ten kamar. Pun. Pun kula lebokno. Sampeyan kancing. Tak sel. Sing gak metu. Ilek ilang ten. Nopo? Kula grendel maksude. Lha gak iso metu lan. Tapi tenderu kan kana kancane. Lho iya seje. Mungkin nek ilang dek pun ngakoni kula dulur e. Tak tanggung jawab kula. Nggih, anu pun enten situk malih. Nggih ta? Tas teko. Enten malih? Nggih, tuh. Wah tambah berat iki. Situ itu rumah hari kita man. Siapa niki karyawan niki mosok kulo to. Lho niki sekat kulo sekat buka. Buka. Makane kulo jaluk tolong sampean. Ini kulo kepingin. Tadi kulo karyawan pertama. Nggih. Kulo digawe pelaris. Berarti apa sih awak kulo? Menunjukkan dharma bakti kulo terhadap orang tua, ngoten lho. Berjuang nggih. Nggih. Monggo ten ruang tamu sampean. Anu pendaftar baru. Nggih. Enggal. Nggih, sak ten ruang tamu. Nggih, sampun nunggu nggih. Yo oprek bo iki wis. Aduh. Aku yo nurut kae kan. Senengane yo kepepet butuh penggawean, bucu cerewet pisan. Greget ngono iki. Nuwun. Nggih. Nggih, oh. Pak. Nggih. Panti nggih niki. Nun? Panti. Nggih. Nggih. Panti pijet. Niku kula sikit jebulan. Kula sampeyan kok guyu lho kok panti pijet. Sampeyan mumpung clometan napa, Pak? Lah pun lho sampeyan takon. Lah nggih. Panti jumbo. Nggih, ajenge beto niki lho kula. Niki lungut. Nggih, Pak, Mbah. Iki nang endi iki? Nang dikira. Barang rosokan dilepon iki kabeh. Ya bener. Nggih, lho. Nang hotel, Pak. Hotel. Walah, cek seneng. Bapak. Pak ana bandulane ya. Oh, ngur gak tau nang hotel. Saiki kekurutan. Hotel Beringas. Kok nanti ngoten ta, Bapak? Kula mengki garane kekerasan ae. Mboten krungu. Nggih. Pak. Ayo sampean tak jeke kene. Kok nduk kene iku akeh kancane. Ngono ta. Yo. Nggih termasuk kula bareng niki. Oh, iki kancaku. Nggih. Ayo, Jeh. Ya apa, Jeh? Apa ngomong kancane? Dicece. Cenok muri, Jeh. Cece kula wong muri. Cece dalane. Wah. Kese niki. Daftar kula daftar. Nggih, Bro. Nun, Bro, ya apa, Bro? Tambah ngelam.
Mari jadi problem. Karena ajine temen aku lek ngene iki rere. Lemot, nggih Pak. Mending galen, Bapak wis kerasan. Oh, nggih Pak, anu nggih. Nggih tetep lho Pak nggih. Sampeyan kerasan kula kok njengkir. Sampai anu niki mengke lek enten napa-napa nggih. Nggih. Anu sampean telepon iki lho ya. Mboten enak kok. Enten napa-napa. Lho mboten be enten anune sakit ta napa. Bapak kula niki nduwe lara sesek, asma. Menggo. Lan kelatine niku menggo iku mat. Jantung lemah. Wah, dadi kalah. Kok nanti disentak lho nggih. Kok nanti disentak. Kula sing gelek disentak kula. Nggih, soalé lek disentak ngreweli terus sesek iku mat. Nggih. Niki atas nama sinten, Bu? Niki anu David. Pak David. David. Nggih. David Taniago Sutakrip. Potongane gelampian. Potongane. Iki masih bayar pinten? Sampean nggih lek ngomong meneh perasaan nggih langsung sesek ngeten lho. Nggih. Tak cekuk. Pak, ditutupi. Enggak apa-apa, Pak, iki gak menyinggung, iki guyon, Pak. Guyon maton. Apa ta? Tinggalin tinggal ya Pak ya. Bapak wis kerasan nang kene Bapak melu tuning tang tang lah sorone re. Niki senengane ditabuhi. Oh nek ditabuhi penyakit niku kurang. Nggih sampun nggih. Kuwatoe sing nabuhi. Ya pokoknya boten doyan mangan sampean tabuhi langsung mangan telep-telep. Alamate pundi alamate? Niki, alamate sinten? Bapak kula ta? Nggih, panjenengan. Mleto Indah. Lah? Mleto Indah. Kok perumahan elit nggih? Nggih. Mleto Indah. Nggih. Kula tresi dhewe. Lancang. Asine. Kula lek mriku lak bingung. Lak sasar-sasar. Mleto Gang Mletet. Oh, lak ngoten. Terus anu nomor telepon? Nur telepon ini 081 552 913. Oh, gih. Kau tahu dulu aku tinggal. Pun, gih. Kau tinggal, gih. Lo nami sampai sini, nami sampai. Aduh, Ibu Iin. Non? Iin. Wangi lembut sih, Iin. Gih, Iin, gih. Iin, gih. Meletu, gang meletet. Gih, pun gih. Gih. Pak, tinggal lo, Pak. Tinggal, mati. Pokoknya apa-apa pas jalu. Bukan ditinggali kan niki, bapak ini. Tinggalin pun. Nggih kali tinggalin pendungo ngono lho. Bulan nopo sih? Pun nggih. Nggih. Pak, nggih. Gana. Halah. Gana apa, Pak? Apane? Sampeyan niku lho. Siapa? Nggih sampeyan. Jare siapa? Nggih jari kula. Apa? Kok jage mati. Maksud kula sampeyan niku mriki lho. Kerasan. Hah? Kerasan dah. Kenengku duduk Hasan, tapi tani aku Sutakrip. Wah, buntu. Kerasan dari Hasan. Kiki tambah nemenan iki beto. Aku seneng karo iki karo kuping. Ya ten Hasan. Jeneng je. Jeneng. Oh, jeneng. Ya. Jeneng aku iku nek mule tekan desa mesti nggawa. Iku jeneng. Mun monggo-monggo ten kamar mriko. Oh, nggih. Nggih. Aku kepengin karaoke. Kok padha mbek iku mang. Wah, iki setawuran. Cerbutan mbek iki. Aduh. Ah, Pak. Sampe tutupi, Pak. Aduh. Nah, itu tidak ya. Loh, disentak kumang. Ya, sepurani mawon, Pak. Nek kulon ini salah. Ini kaget. Aduh. Menggoten, anggoten ruangan karaoke. Karaoke, menghibur hati ya. Ya, kamu mengalihkan keadaan supaya hati sing susah-susah niku sangat seneng. Mungkin penyakitnya berkurang.
Sampean enak nggih. Jare sapa? Lha lha niku wau. Kaset. Nggih ta. Wis ajane ya wis ngerti lho. Aku lagi pura-pura takon. Nonton iki guyon mawon. Terus saken enak niku, sik enten hiburane. Ka wis. Nun, lho napa? Sampeyan niku gregetno njaluk karaoke disetelno lagu-lagunan gagal ngerusno coba obatku non asmaku kumat obat iya wah gak suwe alamat iya iya lho pak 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 lho ya apa woi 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 apa Pak Jus aku oleh pelaris lho. Lagi apa kau menjeli-menjeli? Kepaten. Saudara pendengar demikian kata ditelah kita ikuti bersama acara drama komedi Trio Borulu. Terima kasih.